Wis ngrekam ae. Yo geng iki. Oke, geng. Open, geng. Open, geng. Saiki aku sik nyeleng gone anu iki. Rasih basic engkel. Nggih, sik belestari. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Mau, mau. Nah, kok nek ngrekam ae dowo iso dibanterno. Apa? Nek ngrekam ae dowo. Bisa. Ayo. Oke, mau. Siap, siap. Eh? Iso, tadi iso, cekleken sih. Bos, lagu nih bang, jomblo dari jalur sini nih, lagu enak ini, masuk. Gandeng mati kah? Nanggungnya HP.
Gak usah setat aku, cok. Gak usah setat. Coba mana gak terima kalau start aku akhirnya lali rasa dongkean.
kita mergawe yo, cok. Tambah balapan ngene iki. Asu, asu.